Iya mak, kok atas awake dhewe iki sinau. Bener mak, atas awake dhewe iki cedhak watu adohe ratu. Heeh. Awake dhewe ado-ado saka ngrayun. Kabeh sak rombongan iki mau saka ngrayun kabeh kok. Wah, alhamdulillah ya kok. Iya, diparingi udan iki berkah. Ya, dadi udannya aja malah gresula, aja malah ngono. Bener yo. Udan iki peparinge saka Gusti Allah ana. Bener yo. Iki awake dhewe kudu ngaturake panuwun karo panjenengane Bapa Sindhu Parwata selaku Ketua Pokadi Ponorogo. Oh. Dan jajarannya, nah yang ngono ta? Lurus Pak, bener. Karo dene awake dhewe dikai kesempatan gegladen ana ing Paseban alun-alun Ponorogo kene ditonton karo warga masyarakat kota. Kamangka awake dhewe iki Pak mayang urung jegos sabetane sik grotal gratul suluk gleor kabeh catur isih
untak-untuk. Ono karo panjenengane Bapak Sidho Parwata dhewe digelarne kelir ana kene kamangka iki awake dhewe rong kelir ya, Nok. Oh, mak rong kelir. Wingi iku janjane meh sak kelir. Heeh. Ning aku ora trima, Nok. Sebabe opo, Mak? Aku lek ora dalang apa sing sitoke ora bagian kesel aku ya mok. Dadi iki digawe rata, digawe lek kesel ya kesel, digawe seneng ya seneng padha senenge ngono. Bener kuwi, Mak. Heeh, lek dhewe kudu matur sembah nuwun karo panjenengane Bapak Camat Ngrayun. Ya Soho lurah desa awake dhewe, Mak. Saka bapak-bapak lurah Kecamatan Ngrayun ingkang sampun sabiyantu, ingkang sampun dukung anggen kula gelar kelir wonten ing pasebaran mriki terutama ya kuwi Mbah Lurah Balai Desa Prayat ya, Nok. Oh, wah wis ngusahakne turut ngendi-ngendi umrah jumer malik kae kok. Ngasih diusahakne kaya ngene. Pokoke dhewe ning kene iki ya kudu tenanan. Suka mari suka kok. Heeh. Ya sinau kudu tenanan. Kudu tenanan ya. Terus. Heeh. Iki dhewe ya ditunggoni karo pepunden-pepunden dalang-dalang Ponorogo. Nggih. Ya. Ing menika wonten Mbah Yatno, Bada Darsono saking Kalman. Pangestunipun Mbah Derek Ajar. Pangapunten menawi wonten kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten. Karo iki mau kaenek panjenengane Pak Tiyok. Ya wonten dalang-dalang pemudane dhewe ya kan kuwi. Heeh. Wis pokoke dhewe sengkuyung ya, Mak. heeh. Matur sembah nuwun nyuwun pangestunipun sedaya mawon. Mugi saged lancar anggenipun. Kula ajar bladen wonten pedalangan yo, Mak. Nah, iya ya ngono. Lan dhewe iki yo disupport karo sound system Apa maksudnya, Mak? kagungane pemudane dhewe Bapak Surata Haji Tukri mau sate. Wah, sone jam penak. Apep yo, Mak. Heeh. Ngono kuwi lek sing golek aku enak kok. Benak. Ah iya lah. Karo iki disponsori karo iki dibantu karo kanca-kanca Jatimurti. Iki kabeh saka Ngrayun. Yo iki kabeh katane Ngrayun ngono. Jos. Yo sinden bareng iki kabeh wong Ngrayun. Dasare sing tom-tom kabeh yo, Mak. Heeh. Dadi lek teko ning alun-alun iki mang do gumun kabeh. Piye, Mak? Iki mau do nyater engkel kae numpak ning mburi kudanan tutupe Terpal. Ketok le wong ngono ya, Mak. Roh apa kuwi patung ning dalan kuwi alah jabang bayi iki Ciri khas. Wong kae iya. Bau. Jatah bau. Astagfirullah. Kowe iki ngrayun ning aja ketokne lehmu ngrayun ngono lho. Alah jabang bayi. Nek awake dhewe ora ngono kuwi ya, Mak. Ya iki mung guyon, gocek ora. Iki ya awake dhewe iki disengkuyung karo pemudane dhewe, Bapak Sento ya gurune dhewe. Iya, alhamdulillah yo. Nyumbang kelir gamelan cakep. Wayang elok-elok Iya, ya. wayang ilok-ilok, Pak. Matur sembah nuwun Bapak Sento. Lan iki dhewe ya mrene ora ijen kok. Awake dhewe ya gawa campur sari. Ya kuwi campur sari iki, Mak. ya ono. Awake dhewe iki pisan-pisan mayang ning kutha iki ya gawa lengkap lho, enek campur sarine. Sindene ayu-ayu. Yogane nom-nom iki ora sing tuwek lho yoga iki. Lek tuwek iki, Mak. Lho, pancen yogane dhewe iki ora sing tuwek-tuwek kuwi mujudake yen to Ponorogo kuwi akeh nom-noman sing seneng budaya. seneng budaya. Pancen nek ning yoga-yoga ki tuwek sithik ngono pateni kok. Aja kaya ngono. Iya. Aja kuwi guyon kuwi ngono kuwi. Yen to sing nom-nom iki seneng budaya, tegese budaya iki saya ngrembaka ya. Ah, yang ngono kuwi. Ngono.
Lan iki yo disponsori karo lampu parlet. Iki kagungane Sopo? anu, kagungane seniore dhewe. Sopo, Mak? Bang Pans. Iki lah iki tenan kok. Iki budal ki adoh iki saka papane adoh biaken. Saka kulon kono iki budale dhek yo saka Jakarta. Oh. Saiki dhek Jaksel kok. Indo. Oh, dhek saiki hidupnya di Jaksel. Jadinya itu bahasanya ulo gue gitu. Emang suluk dijedorin. Lah niki yo, Pak, jan ora kenyono-nyono tenan ya, Nak. Oh. Cewek dhewe mrene yo nggo bintang tamu. Sopo, Mak? Mas Victor Undluk. Victor. Oh, iki mau dengaren ya, Nak. Mas Akbar iki mau Mas Akbar Sahlam iki mau mayang ana ing ngendi mau? Nganjuk. Nganjuk kamangka Mas Victor ku biasane derekne Mas Akbar. Iya to lah iki kok bilang-bilangi derek awake dhewe. Ngebot-boti Iya awake kebon-kebon dhewe. awake dhewe jan matur sembah nuwun banget. Jare yo batin wae, Mak. Kira-kira yo batin. Mergo ngerti awake dhewe mesakne ngono dadine dhek iki mrene ngono kok kira-kira yo ngono. Dalang iki kok beh ora ning ngajine blas. Kok yo mesakne men aku tak melok ae apa yo ngono yo mesine. Wah, yo ora Mas Victor iki piantuni sawe yo, Mak. Lah iya. Kendengan dijak rono rene oke. Heeh, bisa kono rene oke. Wah, kan. Nyenengke tenan. Iki mrene gawa sinden cacah Jirolo Patmo 5. Kaya 10, Mak. 10 iki lek ndelok kan ngendi jale? Oh, prutuk numpak pickup. Berdua, Pak. Lah, Prutuk. mau numpak pickup mah ceblok ning dalan ngono ya. Terpalik, Terbalik pulang berikut. makul. Wah, jan. Ya wis ngono kuwi lek cacah bau tenan kok. Iki gir kono dhewe, Pak. Niki diasto, Pak. Sugeng dalu, Bu. Dalu Mas Dana. Injih. Ah, jan. Kau kok ora ketok kok ketene. Wah, jan. Paling asma sinten pidalem saking pundi? Kula Dwi Lestari. Mbak Dwi Lestari. Saking pundi, Mbak? Saking Selur. Wah, selur. saking Ngerayu. Selur. Wah. Lek logate ngrayun meno ngene jenengan pripun, Mbak logate? Oh, gitu, Pak. Logate ngene jenengan pripun? Kate biasa nek kene. Mosok biasa. Yo. Iya, Mas. Dikit balek. Ayo kek balek ngono-ngono ae. Iya lho, Pak. Saiki. Saiki. Yogo-yogoe pancen. Mas, Ciri khas lho yo. Wong ngrayun ciri khas dengan ngono-ngono kuwi. Ning awake dhewe yo kudu bangga ngono. Dadi wong ngrayun ya kudu bangga. Oh, iya. Di dalam saking pundi, Mbak, mau? Saking Sampung. Sampung. Eh. Wah, nggih. Sampung. Sampung yang ndi to? Itu rong tau rono, Mak. Lho, aku wong ngrayun kok tadi iki Oh. ngerti kok iso. Nggih, nek Ngerayu niku Brangwetan, nek Sampung niku Kilen. Oh, kilen. Nggih. Oh, ijen. Mau mriki nitih napa? Truk, Mas. Truk. Wah, kula kita lek nitih citar nih, Wong. Mbak Dwi Lestari saking Sampung. Nggih. Geser. Nah iki lho, nah iki. Soi. Lho, iki wong ibu iki nyambung iki. Lidu. Tiang. Jan Sopo, Mak? sinden berbobot balik. Sopo ya, Mak? Coba tak takonane ya, Nak. Oh, Mak. Sugeng dalu, Bu. Sugeng dalu. Jan medeni tenan kok. Suarane ngorke jagat lah iki. Horor ya, Mak? Heeh, horor. Saya ambekane wis lindu. Dah iki. Wah. Sampai ampun ngedek-ngedeki kula lho, Pak. Nyapa? Aku takut. Iki piye? Aku takut. Wong sing gede-gede lho kono. Kok mosok? Iya. Aku ngedek-ngedek nyapa? Lah wis sore memang saya arep dandan, saya arep salin lho. Loh, tak pancen dandane rak ya sore lho. Nah iya maksudnya kena sampai mau lo ngomong Mbak, gue gur njaluk tulung lho. Ngono tok iki mari ndredeg. Ya pancen aku yo mek njaluk tulung. Lek pomo ora gelem yo
Balek. Oh iso. Awake dhewe arek tulang tulung. Ade kok saiki. Lho kae lho. Wis apa sing muni ya. Mbak, sinten nggih? Kula Nggih. Siti. Siti. Nggih. Weh. Kula saking Baosan, Mas. Bosan pundi? Baosan kidul celakipun Mas Imam. Wah la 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 la. Jatra, Berarti jenengan mau kali Mas Imam mriki? Nggih. Kula ngontel. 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 Lah niku mungkin minggah krayon niku pripun? Urung. Kula sing gonceng. Jenengan sing gonceng? Nggih, nek kula digonceng mungkin nurut melih. Oh, jan bahaya tenan iki. Wah. Di ruang turu lho tenan iki. Mbak Tias, tenan Mbak iki Mbak saking pundi jenengan? Saking Kecamatan Sukorejo. Sukorejo. Ponorogo yo. Ponorogo. Ketawi sing ya Ponorogo. Nggih. Sukorejo ngendi to? Ya. Aku yo wong Rayun lho, Mbak. Ndek kae sing kono kae lho, karo sing diemben kae ngalor sithik. Oleh. Lah koyo ngulang barang lho. Apa? Yang dulu biarlah dulu, yang sekarang biarlah sekarang. Ngono. Iya loh. Ngoten niku wae iki arep dibalekne lho Pak Sini. Pripun? Dibalekne. Nek ora gandengane ora karo kae ngono dibatali. Jenenge sapa? Kuwi sing matur sapa? Enten sing ngomong karo sampean dhewe ya. Mosok. Lah aku lali iki. Angger wis sing anyar ya ngono kuwi. Lah. Sing ndi? Ojo taturan ngono kuwi wis iki babakan tenanan kok. Pun Saking sambung. Saking Sukorejo. Sukorejo. Kula tesih ternyang-nyang kali Mbak Dwi niku. Sukorejo yo. Sukorejo. Sampun tesih kuliah, Mbak. kok tesih sekolah. Sekolah. Kelas pinten? Kelas 13. Terulas. Loh, tatarane sing demung nek ngono. Sing demung nomor 1 kae saiki Sapa Suren Pak? iya, Mas Suren kae. Suren. Kayak anu to, kelas 13 to. Semester 13 sama kelas 13. Lah kalau. Pripun? Kayak kok nek nesu kadung nesu kok munggah panggung. Loh, malah ben munggah panggung. Kayak kok wis ngono kuwi. Kon tayub ciri khas sing kaya ngono tayub to. Iku sing bakune kon tayub Pak Bowo sing ngendang kuwi. Mas Rendra, Ilham sing ngempul. Mas Imam. Terus sekali dhewe Wawan. Oh, Mas Abi. Iya. Pancen niku kon tayub. Kabeh niku ya gawingo juru kabeh. Dadi ora ana sing nabuk. Setelnya YouTube. Di setel YouTube. Dari elektronik. Oh. Tak tinggal mau bisa. Geser. Nah iki lho. Soy. Sugeng dalu, Mbak. Dewi wilujeng dalu macane Mbak Limbo. Tali kowe ampun dianu, ampun ditangleti kula mawon ditangleti. Alah. Lah pripun Mbak Limbo ya pernah derek niku wae. Oh, mboten. Nembe teng wingking. Mungkin temen niku. Wilujeng dalu Mas Dalan. Ya Allah kok tambah bagus tambah dalu ngeten iki ya. Aduh, aku ora kondalan iki. Unggul. Aku pengen medhep panggung yang ngene iki. Heeh. Tenan. Ya medhun. Iki kae sing ngejak ya sapa? Lho, kok sing ngejak sapa lah niki mungkin pripun? Genahe. Lah jenengan tanggal kula tanggal sinten? Oh iya ora tak pikir kan. Oh iya to. Udah dipikir sing ngejak mawon. Wah, iya. Sing ngejak sing anu kok. Sing ngejak ya sing wong papat lah. Sinten? Sing ngendang, sing demung, sing ngempul. Karo sitoke ya aku iki. Oh. Loh, aku ya gelap-gelap wae lah kok iso. Teman itu memberi saran kalau sarannya itu bagus, dilaksanakan ngoten to. Misale, aku suka oleh misale Umpamane. Oke. Niku wae Mbak sinten? Kula. Injih. Kula Mas. Injih. Kula
naminipun Ari Mami. Ari Mami. Wah. Tapi enten nama singkatnya. Napa? Cipamu. Au. Wah. Napa telur? Terbang yo ya. Aku wis iki pasti bocah-bocah iki doi Mary iki. Mary tenan iki. Mbak Ari Mami saking Nggih. Aslinipun tak sing Wonogiri tapi rencanane badhe dados tiyang rayon. Lho. Kok rayon? Lah wau sindene ngerayon kula kan Wonogiri piyambak. Nggih. Rencanane pados tiyang rayon. Oh, lek tipene jenengan niku kira-kira sing pripun, Pak? Pun boten enten tipe sing penting lanang. Lho. Spesifikasi, Mbak. Lah kuwi tak jodhokne karo Ferry Aurora e piye ya ngono kok. Kayak lanang kok. Udah adu jago. Aku jago itu. Saking Wonogiri, Nggih. mriki wau nitih napa, Mbak? Helikopter. Helikopter. Nggih. Wah. Cepet di mana dulu? Heeh. Layak mewakili kok diantar. Wah. Janda umum tenan kok. Nika tesih pelajar napa sampun lulus? Nggih. Taksih kuliah. Tasih kuliah. Nggih. Semester pinten, Mbak? Semester sekawan welas. Lho. Lah kok malah luwih nemen timbangane sing gemuk kae. Oh nika nggih. Oh, nggih. Lah kula nggih enten isi lho. Lho, jenengan isi. Oh nggih nek Mas Rendra nika lak isi Institut Seni Indonesia. Lah jenengan isi niku napa? Institut Seni Icik-icik. Lho. Icik-icike berarti lah Campur sari. campur sari. Nggih. Beneran iki malah gawane campur sari, Pak. Jos. Nggih. Menika Sampun nggih Mas Dana. nggih sampun. Sampun ning lereng nggih. Mengke anu nggih Mbak lanjut WA nggih. Oh nggih. Nggih. Geser. Selamat malam. Selamat malam. Sugeng dalu, Mbak. Wilujeng dalu Mas Dara. Injih. Piye? Pak, bareng asma sinten? Kula Mike. Mbak Mika. Mbak Mika. Iya. Nggih. Saking Jambon. oh nggih pun ngoten geser. Pun. Cekak men to Mas aku. Oh, aku ramu tok. Nyapa kok rambut? Oh Wah. alah, kayak ora melu ge ora melu. Wah, ki omongan opo neng, ya Allah. Ya, Yang tapi- dulu biarlah dulu, yang sekarang biarlah sekarang. Lah sing sekarang niku sinten? Sing sekarang. Ora nek. Oh. Mbak Mika, saking di dalam saking Jambon. Jambon. Wah. Oh iya iki mau disponsori karo kebayake para-para ibu presiden mah disponsori karo Sopo yo? apa, Mbak? Yuseli kebayak, Pak. Jangan matur sembah nuwun. Terus bangun. Pokoknya lancar sukses selalu, Pak. Amin. Amin. Kayak apa sih ini? Kalau sakitnya namung ucap matur sembah nuwun. Kabeh ucap iki kanca-kanca tak repotne kabeh. Piye sa? Tak repotne. Lha nang Tak repotne. kok matur suwun iki ya? Loh, aku lah matur suwun to. Iku gur matur suwun iki kan? Iya. Ayo cah balik. Oh, iya. Jadi boleh balik sing nabi aku sapa? Asal. Ora sah. Wah, piye to iki? Piye to iki? Wis pokoke engko lah. Aku ora arep mikir iki tenan. Iki Mbak Mika saka Jambon. Jambon. Iki wis pokoke matur sembah nuwun Mbak Lemah Keles pokoke. Mugi berkah saenipun. Geser. Wilujeng dalu, Mbak. Bareng Mas. Wilujeng dalu Mas. Salam. Injih. Mbak sinten menika? Kula. Bareng asma nggih. Bareng asma. Kula Velarus Diana. Mbak Vela Rusiana. Pidalem saking Saking Bungkal. Bongkar. Bukali pundi, Mbak? Bongkar pundi, Pak? Kula ngandhapin jenengan. Loh, ngandhapi kula. Sak sore rayun. Sore rayun. Jadi kisah mambu basa rayun. Lah iya isih mambu basa rayun nek. Mboten ta mengken kula. Pripun? Mboten mampu basa Melayu. Lah langsung Pripun? Napa? langsung pripun? Basane nggih biasa. Biasa. Oh. Biasa. Biasa.
Biasa orang gendong kan. Iya, nggak spesial kan nganggo telur gitu. Mbak Vera Rudiana saking bungkal. Iya. Mriki mau mriki kali sinten, Mbak? Kalau piyambak? Loh, kok piyambak? Lah, lah itu kok. Lha kok duka iki lho? Napa leres iki? Nah, besar. Dah, sing ngendang kok pripun? Lah wau kan kali jenengan nih korien. Loh. Lah motor kali jenengan to sing ngendang wae. Nah, mboten kok. Beh, kok iso lho? Lah itu kok. Iki Mbak Vela Rusdiana. Gawane sing ngendang. Saking bungkal iki. Iya, gawane Ki Prabowo PP. PP iki apa? Tutup rogi. Kudu pulang Apa? pergi. Apa iki? Aduh mas. Wah. Wis guyuran bahasa. Arpo lucu ora lucuke guyuran ngene iki malah regeng kok. Tenan. Aku legowo tenan iki. Jadi aku mesane ning aku iso apa? Jenengan mesane kan sinten? Ya kali kamu. Lah kok kula dimesane ki teng ngopo? Lah ket mau lho Mas sampean ki arep munggah dadakno kaya ngono. Pancen yo kudu ngono kuwi kok. Arep tak ungkapkan iki mesane aku. Wah, ojo to, Mbak. Ojo. Ning WA kok. Kok ning WA lanjut. Kabeh omongan WA iki piye to, Mas? Loh. Sing sing mbok WA sing mbok tenani. Kabeh Lho. Tenan ngono ya, Mbak. 0 4 mon 6 7 8 9 10. Ene kok 10 kok. Kok tak WA kabeh pokoke. Mentang-mentang ora ono terus ngono. Oh, Iki Mas aku sing dintai kok ora aku. Wedok dalang iki loro lho iki. wis tahu. Nek Mas Nizar ki wis ketok berwibawa ngono lho, Mas. Lah nek kula nopo betul belum bawa? Belas. Wah, jauh. Ya Allah. Dan jadi karo sapa to yo? Wis kuno-kuno ta, sak kuno-kuno. Yo. Jajani karo sapa? Wis aja aturan ya iki. Tenang diam. Askana. Sampun iki. Sampun. Iki mrene ya kanca-kancane dhewe iki rancak ya dalang kabeh. Oh. Ya, ditepungke siji-siji. Ayo kondi. Heeh. Soalnya orang tak kenal nih, aku kok menencet soalnya nyamper di topik bisa beri. Awin ndi yo? Wong arep sih. Kok ngajeng. Iki sing gampang Mas Faiz. Kayak alumni saka SMKI Surakarta, yo. Kayak dalang. Yo sak perguruan karek dhewe. Sing ngempul Dan wah. kayak Mas Ilham pengepulnya Indonesia. Kempul balap. Kepul balap kuwi ya dalang. Gak dalang kerusuhan tapi kuwi dalang-dalange wong main ngono kae wong plotok wong remi ini sing dalange dhek kuwi. Kuwi ya ning Mas Imam kuwi saka Ngrayun. Ayun. Ya dalang. Kuwi ya dalang. Senior awake dhewe yo. Ya senior awake dhewe. Terus Mas Abi Zamzam kuwi ya dalang. Ngasto timpani karo Gomberi. Kuwi ya dalang. Terus pendemung Mas Rendrawi ya dalang. Kuwi bulan Juli kuwi ya genten nayang ning Seban kene. Alhamdulillah. Ya. Miko ngayang karo Mas Bagas nggih. Nggih. Ayo diramekke to. Yo. Yo. Oh. Terus sing demung sitoke Mas Udin kuwi ya dalang. Kuwi Mas Abid kuwi ya dalang. Terus sapa neh? Mas Aji cilik kuwi ya dalang. Heeh, Penjaipong kuwi Aji Gedhi kuwi ya dalang. Ya. Lah iki wonten Pak Marsudi. Pangestunipun Pak. Pangestunipun ajar. Pusat kula saestu. Terus Mas sinten lho? Mas Revi niku sing ngasto gender niku nggih dalang alumni SMKI. Iku Mas Kukuh. Mas Kukuh niku dalang ya. Mas Dopa, Mas Jati kuwi dalang. Mas Prabowo kuwi dalang. Iya. Ibowo kuwi dalang. Yo. Kuwi dalang kabeh kok pokoke dalang kabeh.
Terus Mas Tiawan ki yo dalang ning wingi bar anu kok, bar atraksi. Atraksi piye? Iya atraksi motore kok iso diremukne ngasih kaya ngono iki ceritane piye? Yo. Kuwi kronologinya gimana kok iso motornya itu remuk? Yo. Mana karo motore? Lah mbok tikekne aku. Kok iso? Kuwi sing didol yo dalang. Mas Pandu Wijaya. Yo dalang. Terus Mas Bagus yo dalang. Ya. Donangane yo apik. Suarane yo apik. Bergas yo. Berkas. Oh. Terus Mas Abimanyu ku yo ijo. Dalang pokoknya. Terus Mas Ali Purbo kuwi ado-ado saka Wonogiri ku yo dalang. Ya kuwi dalang. Pokoke Mas Tata barang yo dalang kok. Kabeh dalang pokoke. Iki sing persani barang yo punden-pundene dhewe barang. Dalang. Panas punipun. Tangan niku lho. Pak. Mas Kuko kuwi penyelentem kuwi yo dalang kondang kuwi dhisik kae wingi Lomba. makili Ponorogo yang Jawa Timur yo. Yang si babe ku adomen lho iki. Mas Kuko kuwi wayangane apik, cature apik, suluke apik. Oh, sanggite. Sanggite yo apik, kuwi gelar yo SSN. Mas Kuko ki yo wonge yo alus. Ya. Mas Kuko kuwi yo ngrokok yo ora. Nah, terus Ngombe yo ora. Ning kuciwane sitok ana. apa? Medok. Oh. Kalusan. Kalusan. Kuciwane kok sitok medok. Jadi main halus. Dadi dekne iki lari sale mayang iki yo. Mergo kuwi. Monggo salajengipun. Oh iya. Pun Mas jenengan ki pun meneng mawon. Niki pepundhene dhewe ayo diaturi kon minggah Pak Punggung berkah. Berkahipun. Bapak Sindu, ana Bapak Sindu, wonten Mbah Yatno, wonten Pak Marsudi. Terus wonten Pak Tio iki ayo diaturi siji bapak siji ya. Pepundhene dhewe iki sapa sik nok. Monggo saking